lakah adoh saka welas asih marang para dasih. Merga uripe ditunggangi karo nafsu sing munguja murka tanpa gagas kawula sing padha rekoso. Helinga dewa ki wakile kawula wakil kuwi kewajibane ngladeni karo wong cilik. Merga wong cilik sing blanja kowe nganggo dhuwit pajek pendak sasi. Ning mripatmu merem batinmu wuta atimu atos kaya watu. Sakarepmu le mengucap suwuk. Niki Bima Suci kedah mangsuwuk menika bukulun. Iki mendah leket sore ngene mendah apike. Bima Suci apa? Ingkang angka 2. Anggenmu nyebar kawruh kasampurnan. Kuwi cetha nawonten rak wewaleri para dewa. Kawruh wadi, kawruh werit, kawruh wingit. Yen nganti ditampa menungsa sing ora santosa kang dadi imane, tan murunga malah dadekake wong kuwi mau ngengkeng dimpleng anglamok. Dasarmu apa ning aku nyebarke kawruh kasampurnan kok anggap salah. Mongko sajroning kawruh kasampurnan iki dunungke marang menungsa. Menungsa ki dumadi saka apa? Dumadine saka sapa? Banjur yen wis urip kepiye? Tegese babakan sangkan paraning dumadi. Wiwit saka roh banjur dilairake dadi bayi. Dadi wong dewasa nganti sak matine ning mati banjur menyang endi parane. Supaya wong kabeh ngerti marang kasampurnan parandene kok anggap kleru. Merga anggonmu mejang kawruh kasampurnan satemah menungsa padha nyembah karo pangeran ora ngajeni karo para dewa. Yen pancen kowe njaluk kajen waton tumindakmu apik pakartimu becik kowe bakal diajeni dikurmati karo kawula. Lah ngapa salah ndunungake panembah sing bener lamun to menungsa kudu sungkem kudu sujud karo sing nyipta jagat. Upamane nyembah karo Bathara Guru mesti tak anggap kleru. Merga kowe iki titah sing duwe apes dosa kelawan lali. Ning kuwi nyuda kawibawane dewa menungsa ora bakal manut karo dewa. Menungsa bakal manut karo dewa yen dewane ra kakean polah kaya ngono kuwi. Ing atase aku neng kene mulang lan nindakake dikir kidung suci mantra rahayu. Parandine to anggap luput. Kowe iki dewa kepiye? Kudune yen ana wong sing kaya Bima Suci iki kok ayomi apa piye? Malah ripalungguane iki aku tak takon, jan-jane kowe iki dewane kautaman apa dewane kanistan? Rata laruta godha guru kula sukses. Kentana mutusa sang Sri. Dan neka temenanan para siswa-siswa wonten ing Ngarga Kilasa. Bareng ucape Bima Suci niku bener. Sekak mati teng jenengan. Kabeh do sorak, kabeh do ngonekke bendhe maktung ngoten niku wau. Tur wong siswa niku siji niku pancen beda niku pancen ya mligi. Niku ya mek guyang guyu. Tangi turu mawon niku guyu kok niku. Lemangan nganti petang piring, pokoke lek urung balik ora mandeg lemangan. Tak menika kados pundi Bu Kulun? Purba Masisa ndak pasrahke kelawan jeneng kita Yama Dipati. Jabelen banjuten cemplungna nang neraka jahanam. Yama Dipati. Apa?
Kowe lak dewa. Heeh. Bathara Guru mau lungguh ning dhuwur. Kowe malah ndeprok ning isor ngopo? Asam uratku kumat. Aku kon njabut nyawamu bingung iki carane njabut piye ngono. Yen pancen perintahe Bathara Guru Mara gage tindakno ning aku arep takon. Takon bab apa? Anggenmu nyemplungke menungso ning kawah Candra Dimuka iki nganggo paugeran apa ora? Ya nganggo paugeran, dasare piye? Dina iki sapa sing kudu tak cemplungke, sesuk sapa sumben sapa sing tak jabut nyawane. Manut pranatan, manut paugeran apa pancen dina iki Bima Suci kudu cemplungne ana ing neraka jahanam. Ya ora, yen ngono kowe nyalahi pakem, nyalahi aturan, aturan sing gawe kowe dhewe kok tabrak dhewe karepmu piye? Nek nadyan kaya ngopelan kepiye ya Madipati tanpa beda karo panah sing dilepasake karo pukulan Bathara Guru. Neng ndi wae ling lepasake aku manut panah karo dewa Yamadipati Bida. Yen panah kae ra duwe nalar, ra duwe pamikir, ra duwe ati, ra duwe rasa pangrasa. Yen kowe padha karo panah mung manut ae karo Bathara Guru njur bedane apa Yamadipati karo kewan. Wah, lah. Wah. Tuh sik lara men to sikilku. Ku arep nesu ngamuk jangkah. Masa kok abote kaya ngene. Aduh. Entek-entekmu iki kaya ngono. Rasakno karma sing ndok sandang. Sing kudune tutukmu kok nggih guneman sing apik karo nindakake dikir ning kok nyebuli bangsa kaya ngono kuwi. Aku ki salah apa, aku ki kleru apa ngono lho. Kowe tetep tak cemplungne kawah Candra Dimuka. Cemplungno yen kuat nggawa. Cemplung tenan. Ayo. Oh sik to. Kowe tak